guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikiranku ya ngono kuwi. Matuk kowe jan pinter tenan iki. Melu dalang iki 2 minggu setruk kowe karo aku. Sepi dawe abahmu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna Siji. Ayo ngaji. Asoe. Tono tenan kok. Arepe aso. Naraja arane Mbok getaki mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoe. Yo, Anuman. Apa? Oke. wayang Ramayana negara alengka kiraja asoy. Alhamdulillah, lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cacah sing ngabari aku ya bodong udele. Iku kanggo kowe. Alhamdulillah. Lah kurang ajar. Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean iki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo enek dhewene ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Nika Gondeli Trisno. Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung alon ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan padha senimane, aku juga seniman, aku ya berkarya, sampean berkarya, kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku. Lho kok nyepelekke piye to? Karya, ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi siapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB Ya. itulah Apa akademi Lah ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Dadi selamatan berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono ta? Oh, Mas. Nggih. Dadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutut. Nek delok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lalu lali lo. Caping gunung. Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, domo. Gendeng lali. Aku kita sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek muncang mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambak aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. Jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet, Mas. Ngeten iki paling mboten derek bingah. Ya. Derek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman-seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Ini Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kenek diitung mak kaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah Abah Muki sukses sebabnya apa? Mriki. Rada tengah. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa, Mas?
ternyata abahmu ki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ana ing Pondok Al-Badu Alaina nggih sesepuh ini sepuh Ini alim sepuh. ulama lenggah ternyata ya buka mebel barang lho Ndi? abahe kok buka mebel ki lho lan jero kursi tok kaya ngene iki Mebel mbahmu kuwi koleksine abah ya. niku fasilitas yen ana Koleksi. tamu tempat makannya akeh ra umum. Jen kula niki nuwun sewu. Dingklek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimakem akeh. nggih Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. walah bocah ki lek nemen leh curhat ki lho Oh bedane mbahmu karo Mula keluarga. to Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen gak dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. napa Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. ngeten iki lho Lah kuwi jenenge cara anune yo ikon. Dan nuwun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. nggih Abahmu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. nggih Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi di kae. depan Ning Di dhuwur. tahun 2022. nggih Oh. Pun rodok tukul. sampun medal Ya. Wis napa nyrodok-nyrodok lah. Jenggote. Saiki pesanono. tahun 2026 Wis ketel lak mungkin ya. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan Iya ya. yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan pangapunten payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus Lho Bathara Guru, Bathara Guru Bathara Mula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Mula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Yang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong sik, kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh iki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan ya. papane Masa wong dhewe-dhewe. wedok kok jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Nah. Mas Gareng nika sampun nyawiji kalian Al Badru Alaina. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng nek sepi ya kanggo ngaji. Nek rame ya gedhekno sedakoe. Mula Heeh. Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Heeh. Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Ha. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Niki Iki kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri. Oh, nggih, nggih. Enek kanca-kanca sapa kae? Sinden-sinden liyane Oh, kae. kata-kata. Dadi Iki lho. cakra budaya wis Walah. saka Sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki, San. pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing Sapa? foto sing jemben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Ora berjep. Krisnia to. Kowe aja ngenyek sinden. Sinden Eh. apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kelkan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol to mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Lakon. bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng.
Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Ngono kuwi disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin ngamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane ning Dinas. Loh, kok dinas ning kono. Dinas. Dadi polisi ning kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun ning ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalan. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gethuk wae pin? Gethuk wae pinten? Gethuk. None nano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong Pondok Al Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha ya. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to? Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Pokok lemah itu. Lagi. Sak pinten? Ya, kene. Nenonan. Jong ngisin abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Asik ora. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurana. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku ya pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo tik lho gawe ukara sih abahamu Apa iki Jo? Gus priwon Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Insya Allah dadi putra sing rajin. Al Badru Alaina Jaya selamanya. Santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan. Ora ya ora sore-sore Padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. ini kan ini dong Korek. Apa iki rene? Rame-rame hidup kece. Ana niken talindri kene. Kae Rambulane yen disawang kang abe-abe. kaya Ngelingake kanca
petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mongko gelo Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji asoe. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Kowe iki tak golekke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat talat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho. ra cerdas, Duk. aku sih tak pikir mek ini asoe. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Selentem. aja selencok ing tembung ngono ya Ya, pas sik, gak apik. Gender. tak kena sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. ketok kemraket mesti matok Lah nek jedor. Jedor. Jedor kan lho. Aja nyeje timbang tredor. Ana gambang mas, Gambang. ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing ra wenang. Asoe. Asem lho iku. Golek iso. Tiken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Wah, usah iso. Ora niken itu sumputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung jane Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. Bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki Nyanyi. abahe ngajak bahagia. ya Iya. Ngajak seneng Iya. bareng bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon seperti Iya, iki. Kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo Nggih, awake dhewe. nggih. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abamu. Gus Audin. Pacar berlian. luar biasa Iki nduk, ngene iki. Pokoke nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink mari wae. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, iya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi.
Terus sampean Engko Aku iki sing dadi anu. Nah, Cara anune dosa muka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongan iki kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan ya lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok deletik. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja Ayo. Itu. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming bang ganggu wae Sinto. Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. Maju dong. Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning Bang praja. ganggu wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolu lulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolu lulu ro pinem mo pinem rolu lulu. Pat Dang, dengan plak. Wah enak.
Engko pas ewae, Gus. Pas ewae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Ewae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Yo, Komposer. yo tatanan Duk ben kompak tut. Nggih, Mas. Inem ro. Spesial lho iki. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuan. Mas tenguk. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah, Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Sikat. Abang. Iki nabung. Kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Mas. Plak. Dung. Plak. Keplak. Kuwi Guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe engko. nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono deng tak dik tak Tuk. ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, bisa. abanono. Nah. Yo, Delon. tek. Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dicikak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho iki. Kita Ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyan, syukur. Kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini. Ya.